Dari salam budaya, lestari budayaku, jayalah Indonesiaku. Jodipati, yes. Nyuwun gendhing tembangipun Gubuk Asmara saking Ki Lurah Baturetna Wonogiri. Mugi Ki Masda saha Ansor Laras tansah sukses. Amin. Gubuk Asmara iki spesialis tukang gawe gubuk. Sinten Mbak? Mbak Yanti iki diurutke mawon nggih Pakde. Oh ngoten nggih. Mbak Yanti. Nggih. Iya. Gubuk Asmara. Ayo Mbak. Ngadeka Mbak. Iya. Nganggo sepot ora sepote sesuk wae. Oh iya. Mboten sah. Wong iki sepote Mbak Yanti iki buka drum ndak sing ngedram mumet. Iya cedhak ora disepoti ya ora apa-apa ya Dik ya. Mboten napa-napa. Kenapa-napa. Ngadeg dhewe kok. Hah? Iso ngadeg dhewe? Agak. Aku nek ora didekne kok angel ya Dik ya. Ya karang faktor usia. Ngedengkul Mas Anggris lungguhne ora didekne tuntun ngono sok angel. Sepot niku nggih ngedeke apa? Iya lungguh terus ngadeg lho. Oh. Lungguh terus ngadeg diiringi sing jenenge sepot. Sepot. Nah, Berarti nggih ngedeke penyanyi. Nggih. kok iso G-spot ya apa to iki? Ngono terus nyanyi. Nggih. Maka spesialis lagu napa niku Mas? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara permintaan saking Pak Lurah Baturetna. kuwi. Pak Wonogiri. Lurah Nggih. Wonogiri Jawa Tengah tanggane jenengan Pakde. Iya ning Wonogiri. iya Wonogiri. Pak Lurah Baturetna Wonogiri. Nggih. Dipun bawani Mbak Yanti kajengipun komplit. Ya. Ibaratnya ngombe wedang nek ora nganggo gula rak ya ora enak to, Dik. Iya. Ya. Nyingkar. Oh iya nyingkar. Nyingkar nyingkur Wiwi. wiwitane nyingkar nyingkur Apa kegerak apa? mboten Tanggapane laris dadi yang sampai Nggih, piyai pajeng. ngusai pitik lah ya tanggapan Gus Apitik. Tanggapan Gus Pitik. Heeh. pripun Mas Mojo? Oh, makasih Mas Mojo. Ya ampun disemangati. Semangati. Kuwi Yanti Pauti. Ditakono sing nyemangati kok. Lingsam. Lingsam yen kemutan Lampahan. lelampahan kang Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara
wengi dengan tidak kayenge. Wes pokoke angger Mbak Yanti iki maju, Wiyaga histeris. Wah. Kejaba histeris iso dadi bebingung. Podang kuning. Niki ora kleru, garap kreativitas. Oh, podang kuning sapa gubuk. Jenenge nah, Lah mergo ngene gubuk, lah kono ki mabur lah sing jenenge manuk podang kuning kolaborasi iki garap. harap Garap kewirangan ning ngene iki. Ragam kok iya. Iya. Sing penting lak mlebune nang gubuk asmara. nggih mboten kleru Mboten napa-napa. Ora kleru. Wong diarani garap ya ora kleru. Mangga kapan dipun telasaken Mbak gubuk asmara Mbak. Nggih. Aratan Matur nuwun Mbak Yanti. Iya. Matur nuwun gubuk asmara. Saking Batu Retno menika kala Pak Lurah Batu Retno nggih. Nggih. Wonogiri. Wonoginten. Matur nuwun. Taksih wonten kalih melih. Oh, tesih gangsal, Dik. Kalih sing dereng mungkin nek bareng-bareng dadi 5. Nggih. Tambah 1 6. Nggih. Nek tambah 7 kemestik 0. Iya. Ki mau rewel ki mau diaturke. Oh ya. Sapa sing minangkani? Ki nek misale mau podak apa Mas gubuk asmara spesialis lagu Mbak iki Mbak sapa Mbak Yanti? mergo kuwi spesialis gubuk asmara. Nggih. Lah iki rewel spesialis penyanyi Ora kur iki ya iso rewel kuwi iki. Luwih cocok nek dhewe. Oh iya. sinten? Mbak Via. Oh iya. Syukur ora. Spesialis rewel iki. Rewel terus saiki. Iya. Nek khusus iki, Dik, gandeng nek ora disepati rewel. Oh iya, disepati. Heeh, disepati. Ayo Mas Haji, buka saran. Disepati kendang. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Ngopo kok cuek karo aku ki luputku apa? Sajake kok kaya piye? Heeh. Sugeng dalu, Mbak. Dalu. Ngopo iki? Cekak aos singkat padat. Nggih. Agek masak idah, Dik. Iya. Agak rewel. Lagi rewel. Iya. Masa idah. Nggih. Berarti Masa indah, Mas. Indah kaya Ampun salah pendengaran loh. iya. Masa-masa yang indah. Iya, saomongan kok kudu arep mangan eta cek iki. Piye maksudnya? Masa indah. Oh iya tak kira masa idah. Nah ini Indah. masa yang indah itu banyak makan. Oh iya. Nah ya nggak apa-apa tau. Ora apa-apa panganan lho, mangan ora apa-apa. Di Tuku ono ku. wit. Wit apa? Lah ya nek wong tumbas ki yo nganggo duit. Lah ya duit kok uwit. Guyumu kaya buta pinggiran. Kaya ono kok indah. persis sak apa bedane kapangane persis. Persis apa? Persis buta nggir dhewe kae. Apa sing kae ireng dop kae malan kae. Ya ora sing rada coklat. Iya. Nggih pripun? Ayo nyopo? Jare mau rewel. Rewel. Ning apa apik meneh iki nek diganti. Apa?
Sing duet no. Apa sing duet jam 12? Aku ra sudi nek jam 12. Wis bosok jambune ya. Alase kadol. Malase kadal. Anu bae. Apa? Ciu-ciu. Wah ora aku mari masuk. Sing kepiye? Sing Mister Mendem. Heeh. Kok ciu-ciu. Ale. Ya dimaklumi to Mas jenenge Mas Indah kok Mas. Wong Mister Mendem kok iso Ciu-ciu. ciu-ciu. Coba lirike piye? Aku wis lha piye? Aku wis kandha ya. Tapi aku urung krasa. Oh dereng to. Aku wis kandha ngono kae lho. Heeh. Heeh. Wis kuwi. Ya, diaturke. Tak turuti. Heeh. Aku ya, Oke. Mister Mendem katur ngersanipun para warga masyarakat. Ya. Iya, Mas. Waya-waya. Aku wis kandha aku wis matur men seneng ngomong wis tak aturi banjur unjoke sampeyan Sabar to. sabar nggih. Kawet lagu Gubuk Asmara Podang Kuning mau oknume kuwi lho. Iki oknume tak titeni. Sing endi? Sing ngikete beda dhewe kan. Oh wis mulih. Heeh. Kesusu kok mau ngenteni 100 dina kok monggo. Iya. Ora tak kakang penting satu barang. Ora tak anggap penting anak bojo wareng. Aja munangun tuturi kaya kiai. Kitokne wae yen mendem lah krasa dhewe. Yen ngono orang tuaku Ojo cekak atimu, wis tak cukupke lelakonku. Pancene bener kandhamu, amarga mandang rusak awakku. yen wis manis kancaku lolololo sabar bae mendem jadi tinggalake Selamat tinggal kancaku lirik no tunggal dongan no kuat mendem wis ora kumat
Sor. Sor. Abajut ngunjuk bir. Sik. Nganggo seren men rada sumpah. Tak enteni dingge kok. Kuwi mau donge ora bacot ngunjuk bir ning bacot ndahar gir ngono ta. Iya. Ampun nggih. Ora bezem. Ah? Ora bezem. Oh, mosok lho ke. Ora bezem bingung. Apa jeme apa? Bingung aku bezem goleki lambeku bingung. Lah ndi lambene? Oh, lagi sebu aku. Ayo sama. Hah? Ini sama. Via. Wis Mas Aida. Iki mendeme tenanan Mas, ngapure tenanane Mas iki main fisik iki, main fisik. Mas Aida. Oh, masa-masa yang indah. Oke. Dugong. Iya. Lanjutkan. Heeh. Wong wingi wis jenengan rak wis njaluk keterangan ning aku to, Dik. Hah? Lah nika sapa Mas? Nika mbuh. Oh iya. Nah, aku pernah sepertimu. Tenang ya. Apa iki? Aku pernah sepertimu. Papat Berapa kali? Papat. 2 Papat kok. Ora takat. Ora tak anggap penting anak bojoan. Aja munang-muni Nuturi kaya kiyani. Ditokne wae yen mendem lan rasa dhewe. Bahagia. Sing dodol isih. Wis ora mendem meneh. Sekarang sudah sehat. Alhamdulillah. Wis ora minum minuman keras lagi. Sekarang apa? Keluarga bahagia sejahtera. Berarti nasihatku dinggo ya. Dinggo, Dik. Nggih. Wong bener kuwi ora kudu wong lanang. Ning kalau mongso wong wedok nek maringi pitutur kuwi ya ana benere. Iya, bener. Wong wedok ki mesti bener nek ngenehi pitutur ki mesti. Kronologine piye? Makasih. Nggih, matur nuwun. Ki mau judulnya Mister Mendem, Dik. Nggih. Aku sesuk arep gawe lagu Mister Ngeslot. Ah iya. Man luwih sesuai kok, Dik. Ya setidaknya iki nek arep perkembangan zaman. Arep ngesake lagu iki orang ora iki wis mencoba sik. Nah, misale Mister Ngeslot ya sampean kudu ngeslot sik. oh, ora, aku ndelok lelakone wong liya wae, ngono kuwi wis cukup. Ngeslot ngeslot. Ngesot. Ngesot judi online kuwi lho, kuwi saiki wah jan wis angel di. Oh iya, anakku tak kon mulih ya Mas wis tak penging. Nggih. Anakku admin ya.
Mah kurang ajar kowe. Iya. Aku tak menehi bocoran sithik, Dek. Nah iki. Nggo para miyarsa. Lagu entuk munggahe iki lho. Oh iki ta. Judule Prei Ngesot. Udo. Judule ngimpiku. Ah iya. Kuwi ngimpi apa? Ngimpi Pak Karyanto aku nyawer ngono. Heeh. Pelok barang. Oh iya. Iya, coba. Tak tembangne ditampani langgam. Oh iya. Oke, nggih. Ning sak lembar wae tok. Oke. Oh iya. Urung ya, apa le nembang kon karo turu? Iya. Ya. Coba ya. Ya, ngarepe tok wae mak. Iya. Nggo bocoran. Ya. Nano. Rinten pantaraning dalu mung ngantu praptamu wong ayu ngapar citramu mung beda madyaning ratriku. Hop. Wis ngono tok. Iya. Ana terusane ning sesuk wae. Oh iya. Oh dadi iki estafet iki Mas, wengi iki sik terus sesuk ngoten Mas. Ora. Iki ra lagi on proses digarap aran semene to, Dik. Iya. Oh, ngoten. Dadi iki urung tutuk ngoten. Nggih, dereng tutup. Iya. Iki carane wong lek kayak sepil. Iya. Via sepil dong. Oke, contohnya ya. Pipis, guys. Yo, iki mau tembange sing iki mau rewel. Iya. Wong jare saguh kur kok. Saguh nggih. Pokoke nek kur iki tenan Mas tak titeni nih adik-adik tetep semangat. Nggih. Angger kur BRI iki tenan semangat. Iki mau lho, Bumdesma. Ha, iki kur iki yo anu. Iya. Ya. Ayo rewel, ayo Cak. 1 2 3, monggo. Ngene salah rewel salah rewel piye sarwa salah.
salah ngono salah rewel omong salah bener salah rewel rupa tak salah bener salah piye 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 sarwa salah arep nembang gubuk asmara kok neno saking akeh lagu lho Mas dimaklumi melek moto lagu anyar dasare kena tolak sare iket beda dhewe kuwi kok iya sesuk wis nek lagu anyar meneh nggih ngono kuwi tidak disengaja Mas bener iya kilap nggih asem iki kok lah Mahmadani kete dalange to lansang ya iya kuwi oknum wiyaga kok kuwi iya matur nuwun Dik sampun kaanggep cekat ndalu punika matur nuwun Mas Yusuf matur nuwun warga wonten ing Katongan sedayanipun namung saged urun bau lan suku ya Mas ya nggih pokoke tetep ngrembaka budayaku nggih budayane warga masyarakat Katongan sedaya matur sembah nuwun jenengan keraya-raya saka Wonogiri dumugi mriki ming wah ya mesti dianggurke ming tak nggur aman santai pokoke matur nuwun pokoke demi budaya kita ngoten Mas Yusuf banget panjenengan nyai lahir batin nggih pahlawan budaya mboten panjenengan menika sing sinten to Mas Gareng nggih nggih matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten Pak De Gareng sami-sami Mas pinanggih Yusuf sanes wekdal benjing insyaallah tanggal kalih doso Januari nggih mbuh taune nggih pinanggih 2050 nggih matur sembah nuwun ya ayo Nduk diteruske lakone ya nderekke Sugeng Kuntur nggo Pak De Gareng oh ya mbok menawa arep nyipeng omah ning ngopo ki apike nglompokke dit urunan ditukokke kecap kek nggo rauh bareng-bareng iya ya ya kirim pate kasih mak ya khususan Kanjeng Sunan Kalijaga Kanjeng Sunan Kalijaga iya khususan Ki Sinanugraha khususan para punden dalang saknus matur Al-Fatihah amin ya tak dirake mundur kena pate undang ing pramadya bala samya saweka umyong swaraning bendhe beri bubar kurnangga lawan maksur tambur nyang suling pepandhen dalu dandera mewah kakandha mawarna warna pindha jaladi yan asri kawuryan krek-krek swaraning kuda waneh ngarek magala hanyelo gandera ana bigaraku milar
sumodalita mulat cancota jinjing pangreng turangga kota wustan kasamaran kabeh kena purba mung jer mung jer mung jer yaksa teman urut saking pananggilan golong golongan bubar kang samyoning ali untaping para wadya saking negaring Pancalaradya dampyak lagune nyaman eling alang nyaman kelar